Bis kowe ora. Aku ndak ndarani wong embih-embih. Gersak mono. Kono dhuwur kono gek sirahe sik. Atek bintang tamu amang-amang nyowo. Ayo dhuwur-dhuwur manggejeng kelok kok mah kene le ragat. Nang ngono, Pri. Yo, Nang. Kendang mawon dleng tak. Kok iki tenan iki? Kebablasan. Wes, Sujokno ra untuk ora kena lingkir gambang nek iki mon. Kok ya gur ngono ya. tungkae pulih dadi lanang. Jebret. Ora pas ora apa-apa. Ora Pancen nek apa-apa. pertama iki ora kulino pas. Coba nek pake sing jenggleng kaya ngapa. Alah raga tuwa paling ya timah-timah. Awis mari e. Mari tenan apa ora? Ayo dodok tak mencik.